Oh, mula bantu-bantunen ya man. Wadyabala sing semono kae singkirna, aja nganti mbucikke kulit, aja nganti mateni karo wisanggeni sing durung duweni dosa. Lho nggih ngestokaken dawuh Kyai. Budhal aja ninggal duga lan prayoga ya. Apa kowe iki mbahku? Mboten, ning wajibe kudu ngono. Sampeyan nyeluk kula mbah utawi kakek. Jenengmu sapa, Kek? Nami kula Semar Badranaya. Lah yen aku jenengku sapa? Sampeyan durung duwe jeneng. Loh, lah yen kaya mangkono aku jeneng ana to, Mbah? Aku kek ana jeneng. Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe. Sampeyan iso dewasa awit didadar saka wisa-wisane geni. Kiblat papat lima pancer bumi langit nyekseni. Kula paringi tetenger Bambang Wisanggeni seneksenan jagat saisine. Wisanggeni. Inggih. Mosek. Lah kok aku mapan ana kene iki ceritane piye, sejarahe piye, larah-larahe piye, Kek? Bocah kok cerdase kaya ngene. Kene anakku tak sekolahne kok panggah pekok ae. Mriki niki jenenge Kawah Candra-Dimuka. Candra-Dimuka? Nggih. Kene iki panggonan kagem tiyang-tiyang sing duwe dosa, kagem tiyang-tiyang sing duwe luput. Kene iki nggon paukuman. Nggih. Osek to. Kae kok aku ndelok ana wong lanang-lanang akeh nganggo blangkon ndase dikepruki nganggo watu. Kae sapa Mbah kok enek wong lanang-lanang nganggo blangkon ndase dikepruki nganggo watu? Nika yoga. Apa yoga? Dosane yoga nika yoga sing senengane nggur njaluki undak-undakan bayaran. Yoga nggih. Oh. Lah kae banjur ana konone ana kumpulane wong wedok-wedok nganggo konde. Sikile digantung, ndase dicelup-celupne ning kawah. Ndase dicelup-celupne geni campur nanah. Nika sinden. Lho, dosane sinden apa? Nika sinden sing gawe ning nglarani wong lanang nggih ngaten nika. Oh. Lah kae sing ning dhuwur Sing ning dhuwur kok ana bocah blangkonan lungguh jigrang ditepasi, nika sanes kawah, nika swarga. Swarga nggih. Nganggo blangkon ditepasi dicepaki widodari 70, kae sapa? Niku dalang. Oh, dalang iki cadangane swarga. Oh, iya. Saiki aku arep takon, Kek. Tanglet babakan apa? Yen aku cinipta ning jagat raya iki mesti duweni bapak lan duweni ibu. Inggih. Sampeyan takon karo dewa-dewa kabeh nika. Dewa nika pejabat wonten dunia pewayangan. Sing do gawe jas, sing do gawe dasi, sing do gawe sepatu nika. Sampeyan takoni sapa bapak ibu sampeyan. Lah yen ora ngerti, jotosi ndase kamplengi mawon. Lho, lah kok dijotosi salahe? Dewa niku kudune ngerti samu barange, ngerti samu kawise. Dewa niku kudune ngerti sadurunge winarah. Kok nganti dewane ora ngerti, jotosi.
nganggo jas, nganggo dasi, nganggo sepatu kowe dewa. Aku dewa. Jenengmu sapa? Aku Dewa Indra. Dewa Indra, ya pancen kaya mangkono. Iki ana bocah cilik, bocah wingi sore. Malang kadak ora basa karo dewa. Jenengmu sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni, ya. Ora duweni tata krama, ora duweni subasita. Munggah ning kahyangan. Malang kadak, malang kerik ora basa karo dewa. Apa perlumu? Aku arep takon nang kowe dewa. Dewa iki ngerti samu kawise. Dewa iki ngerti samu barange. Yen pancen dewa iki ngerti jajal bedheken batangen sapa bapake Wisanggeni, sapa ibuke Wisanggeni. Lho, iki cah edan apa piye to? Ora ana udan, ora ana angin munggah. Malang kadak ning kayangan ora basa gebraki lawang tekon bapake tekon ibuke. Kowe ngerti ora? Dewa Indra ora ngerti. Jotosi. Iki sandangane busanane ya dewa. Ya aku dewa. Jenengmu sapa wa? Aku Bathara Brahma, Dewa Brahma. Ya. Kowe aku Bambang Wisanggeni. Aku takon karo kowe mau Brahma. Weh lah dalah ora basa iki bocah ora ngerti aturan iki. Ora duwe pakem, ora duwe unggah-ungguh dewa karo dewa nek ora basa. Aku pancen ora bisa basa. Ayo, nek pancen kowe dewa, sapa bapakku, sapa ibuku? Piye to iki? Lagi kenal iki kok wis tekon sapa pake, sapa mboke. Wis genah bocah putune wong kucluk iki. Ayo, kowe ngerti ora? Aku ora ngerti. Jotosi. Ayo. Diliane. Ayo ki dolanan apa ki? Dolanan apa iki? Ayo. Ayo, kayangan tak mbrokne. Kayangan tak pecahi kocone. Kandining bumu salami mong awas eling eling lukitaning alam ing durga kula wonten dawuh Bu Kulun kowe wis megatne katresnane si Janaka karo si Dresanala Bathara Brahma sampun sukses anggenipun misahaken megatne si Janaka karo si Dresanala wis kasembadan sampun pukulun musik to sak rampunge Janaka minggat saka Swargadahana sak rampunge Dresanala wis pisah karo si Janaka punggung Suratamtaha kayangan diamuk dewa-dewa diantemi kayangan kacane dipecahi ngebongi ban ana ngarepe kayangan sajake bocah cilik kae ora nrimake pegate katresnane si Janaka karo si Dresanala dewa-dewa padha kalah
Lajeng kersanipun paduka pukulun kadosa pundi? Wadya balamu akeh, prajuritmu akeh saka Dandang Mangure. Padha budhal kirapna wadya balamu. Kruyuken bocah kae pateni. Yen ora gelem minggat saka kahyangan bocah kae pateni wae Durga. Niki staken dawuh pukulun. Ha! Ha! Gajeke telu tenan dewa. Bocah cilik. Bocah wingi sore. Lah kok malah arep dikeroyok. Bocah ora duwe dosa, bocah ora duweni luput arep dikeroyok karo prajurite Durga. Iki kudu tak golekke bantuan. Aku Semar Badranaya bakal matek ajipane menungsa siji iki ora bakal rampung perkarane. Bathik Madrim sampun ganti lakone, sampun ganti. Oh. Kok panggah Bathik Madrim. Anoman ya aku wis tuwek rada pikun, Man. Bathik Madrim durung lahir. Kae bocah cilik Bambang Wisanggeni. Kae anake Ndara Janaka karo Dewi Dresanala. Dewa wis dolim megatne katresnane Janaka karo si Dresanala mung merga Dresanala arep dirabekke karo anake Bathara Guru ya kuwi si Dewa Srani. Kamangka wis anak-anak kok dipegatke. Bocah ora duwe dosa anake Raden Janaka karo Dresanala sing jenenge Wisanggeni karep dikeroyok karo barisane Durga. Barisane Betari Durga. Mula bantu-bantunen ya, Man. Wadyabala sing semono kae singkirna, aja nganti mbucikke kulit, aja nganti mateni karo Wisanggeni sing durung duweni dosa. Lho nggih ngestokaken dawuh Kyai. Budhal aja ninggal duga lan prayoga ya Anoman. Anoman malumpat sampun prateng miting ngoko sari. Mulat mangandhap katingal panodya yukur saking kelong rusak war lan desma.
si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan Mas miber anonku bating kalepiur durung sanggonku ngiyat dalem kepapak ana kethek soto jalma manungsa ngaku sapa jenengmu Wanara tambuh marang aku aranku Begawan Anoman ya Senggana ya Rama Ndayapati kethek jenenge pirang-pirang bali takon kekesete ratu gustiku sinuwun dewa serani saka negara Tunggul Malaya temenggung Kumandang Garba sing dadaranku Kumandang Garba ya sumedya lakumu duwe karep kang ngendi aku goleki bocah wingi sore bocah cilik kemaki sing ora duwe tata krama sing jarene jenenge Bambang Wisanggeni Bambang Wisanggeni arep kok kapake takon nyembah dlamaanku tak tugele gulune apa dosa kang sarta luputi Bambang Wisanggeni wani ngamuk punggung Suratamtaha mapan ana jroning kayangan Suralaya dewa-dewa diantemi karo dewa ora basa bocah ora duwe tata krama bocah ora duwe subasita miyang sarta yudha negara ora usah goleki Bambang Wisanggeni iki Anoman sing dadi betenge loh pernah apa karo Bambang Wisanggeni dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep apa wani karo aku entek wedine kari wanine lekan golek momongan Puk-Bono golek pacan merangi tatal kerajamu gedemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kaya ulut apet kejero kaya manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu tumpang so tebyat datang melengsati kamu rondo bojomu Anoman nyamber walang Anoman ingon-ingon kebon binatang. Hei! Hei! Cepet ya jamuku. Hei! Oh! Hei! Hei! Ais! Hoi! Hei! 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 Hei!
cepet jajamu cepet jajamu dikasih ilmu Anda Edan sekti tenan kowe Hanoman. Mati jebol dadamu jan iki ketek apa jane hei Ladalah sengono ya ayo kruyukan Anoman aja gembelo sirahmu ngejak pirang-pirang ladeni biangsa telek hei hi cepet jajamu kowe set hei utiar kowe
Jentuske. Wi ha he. Ayo. Aduh mati aku ayahku tahu. Aduh. Hei. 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 Ha. Keparat si Ramanungsa wani tanding kelawan mami Jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre kapokno budinira sira masti bakal lale Satria Abyu obah harang mangarso Weh. Munyuk. Sapa kowe? Anoman. Kowe sapa? Prabu Tirta Karna aku. Tirta banyu, Karna kuping, banyu metu tekan kuping kowe iki kopok. Nek yae niki pancen beler-belere, njaluk ye. Gah. Mati kowe.
Hut, pak, ait, woi, pak, ait, pak, ait, woi. Oi, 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 Pa, hut, pa, het, ho, a, I, hir, ha, ho, het, ha. Oh, ayah, menang po kalah? Kalah, Mbah. Oh, rapalanku rambungku kok. Kowe maju perang ae jimatmu mbok gawa apa ora no? Ora tak gawa, Mbah. Ayo jelas kalah. Kowe kethek sekti kok. Kowe maju lawaran po ya iso menang. Aku kek ana cekelan, Mbah. Oh, tak kei cekelan. Iki apa iki, Mbah? Iki jenenge lulang kebolando. Lulang kebolando. Daya khasiate apa, Mbah? Musuhmu mbok cekel tangane dadi glepung. Mbok cekel ndase remuk dadi glepung, mbok cekel dadane lebur dadi glepung. Nguyuh anuku dadi glepung piye? Oh, kuwi ana mantrane goblok. Ora angger-angger. Tak kei cekelan neh. Apa iki, Mbah? Iki jenenge lembu sekilan. Daya khasiate lembu sekilan ki apa, Mbah? Nek kowe diantem musuhmu rumangsane kenek. Ning kowe ora krasa apa-apa merga kurang sekilan. Bacok kowe to, bacok ndasmu to. Rumangsane musuh iki kenek ning kowe ora apa-apa merga kurang sekilan. Nek ngono tak balekne, Mbah. Lah nyapa mbok balekne? Engko nek aku kumpul bojoku aku ora krasa apa-apa merga kurang sekilan. Oh, kuwi ana mantrane. Kowe aja ngawur ae. Ya, dingkluk. Dingkluk. Tak wacane mantram. Seluman selamet. Tolak sawat yang talang getih putih nyingkir teh abang nyimpang getih ireng meneng debok bosok leak-leak selamat new ideal. Seluman selamat debok bosok leak-leak lain ladang lain belalang lain koki lain masakan lain dalang lain ceritanya. Gedhong kuning kanthi kersane ngalah si putri sinden panggung datang kemari menunggu panggilan Anda. Bijane dukun kucluk apa piye to iki? Manuta iki tak japani kok ndingkluk. Asu. Mandi ki mbelere kuwi kok.
Sing sijine tak wacake mantra meneh. Meneng manut, dledek kanirung ben bareng sing marai mandi ya kuwi. Wah, ambune. Seluman selumun selamat tolak sawat balen dalan getih putih nyingkrih getih abang nyimpang getih ireng meneng debok bosok leak-leak seluman selumun selamat selamat new ideal selamat selamat kanthi kersane ngalah gedang kuning kanthi kersane ngalah mangku purel neng karaokean andeme pupung nganti munggah ning Semeru. Ya apa iki jane? Iki kesenian apa? Wis maju wae. Kowe iki menang. Maju wae musuhmu nak Namoman to, Anoman. Maju wae. Iki dukun maji dijamin caspleng. Malah gendeng kuwi ya. Maju.